Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo rek, balik mana nang channelku Om Sutarman Channel. Ketemu mana nang channel sing mengulas tentang rokok-rokok nasional sing ono nang negarane dhewe Indonesia iki. Pada kesempatan kali ini aku kepengin ngulas rokok Camel rek. Rokok Camel Yellow 100S. Apa sing diarani mbak arek kene biasane iku Camel kuning. Long. Long kan dawa berarti ya. Iki Camel dawa iki, Camel Yellow 100S Camel Long iki salah sijine iki rokok senenganku iki rek. Jos iki rokok iki. Nah, rokok Camel iki ana sing nang kene iki ana sing endek, sakmene iki ukurane. Rokok Camel kuning biasa endek ambek sing putih. Ukurane rada endek sakmene separo iki. Iki Camel sing long iki sing dawa iki. Iki lebih enak iki rasane iki. Nek jare arek-arek sing ngrasakno lho ya, termasuk aku dhewe lho ya. Iki rasane rada enak iki. Ya gak rada enak, enak aja nih rasane iki. Jos iki. Iki rokok impor iki. Iki rokok kaenan luar negeri. Tapi nang kene iki ana sing gawe yon pabrike PT iki. Karya Dibya Mahardika Pasuruan Indonesia. Nang Pasuruan pabrike rek. Yellow 100S Camel Long iki. Iki tanggal produksine 1 September 2025. Wis anyar berarti ya, sik bulan September wingi oleh sak wulanan lah. Iki since 1913, sejak 1913 iki rokok legend iki, anjen rokok luwawas iki rek Camel iki. Rokok maknyus iki, jos iki. Quality tobacco, berarti dibuat teko tembakau berkualitas iki. Jos iki. Iki Yellow 100S lah iki nang kene iki lho. Setiap iki sak pake si 20 iki, 20 class cigarette test ya. Bahasa Inggris kan ngono rek ya. Berarti iki sak pake cara Jawane, cara Indonesia iki sak pake si 20. Wah, mantap iki, jos iki. Wingi aku tuku nang nggone kene. Iki banyak terjual bebas iki nang tuku-tuku umum iki yo. Nang tuku Madura aku biasa senengane kan tuku nang tuku Madura. Regane rada murah rek, terus terang aku seneng anjene tuku nang tuku Madura iku, Madura Mart iku regane iku rada murah. Selisih iku pado ambek Alfamart Indomart iku. Nek nang tuku Madura aku tuku wingi iku nang tuku langgananku iku tuku Madura iku 29 mekan. 29.000. Murah makane. Nang tuku Madura lain yo varian ras apa hargae ono sing 29,5 ono sing 30 pokoke 30 lah rego maksimale nang tuku Madura iku 30.000. Camel iki, Camel kuning iki aku nyoba tuku ya pas kebeneran iku pas nepaki wayah bodo riyoyoan. Iku kan akeh sing tutup kan tuku-tuku Madura yo. Mudik lah wong e padha kaya dhewe ya mudik ya nang desa ya. Aku lali gak nyetok rokok. Tuku Madura ke sing tutup, akhirnya aku tuku nang nggone Alfamart Indomart. Yo gak pas wae riyoyoan sih. Biasa kan rokok iki kan encene buanter iki. Pasare buanter nang kene iki, markete iki. Diluk ngono paling aku sak pake tak gawe alah sedina gak ono paling sentek iki. Aku tuku nyoba tuku nang nggone Alfamart Indomart. Luar regane cuk. Yo sekitar 32-an lah. 32, 300, 32, 500, pokoknya macem-macem lah. Pokoknya harganya ku lebih larang pokoknya nang Alfa Indomart iku. Beda karo tuku-tuku lokal, tuku-tuku Madura kan regane rada murah ya. Nang Alfamart Indomart regane sakmono aku pertama kaget cuk. Aku nyoba, "Piro Mas? Camel kuning sing panjang iku sing dawa." Pak 32.800. Jancuk larange, Bro. Ya dhewe kan yo nek aku sih prinsipku ya. Pokoknya aku tuku rokok, harga maksimal rokok sing tak tuku harus 30.000 maksimal iku nek menurutku. 30.000 lah harga maksimal rokok sing kudu tak tuku. Nek iso di bawah 30.000 daripada gak rokokan ya, ya akhirnya terpaksa tak tuku ya. Kaget pertama jancuk kok larang ya. Akhirnya tak tuku iku mang. Ya akhirnya ya sih masih sekedar cerita-cerita ya, cerita-cerita biasa. Nah, ya wis iki pada kesempatan iki coba tak buka ya rokoknya.
Nek aku terbiasa rokok putihan iku nek sadurunge tak rokok iku tak ketek-ketek dhisik rek. Supaya apa? Supaya rada nek disedot rada apa nek ngarani? Rada mantep didik, rada tanek didik mbakune. Nah iki. Coba tak cukuke ya. Rada angel. Iki ana sing nyekeli kamera iki soalé. Gak ke tripod aku rek. Nah, iki rokoke. Nah, dawa kan rokoke ya. Dadi ukurane iki model iki padha kaya Surya. Padha kaya Surya dawae. Hampir samalah kaya rokok Surya dawae ya. Camel. Ana gambare unta. Camel kan unta artine ya. Ade masuk bahasa Inggris gak sepiro iso. Ya titik-titik ya iso ngerti lah. Nah iki. Nah, nek tak ketek iku mbakune mudhun. Rada mudhun. Nek kata ketek iki mbakune munggah. Full iki. Gimana tak ketek no kan iki tak tek biasa kaya senengane rokok putihan ngono. Oh iya kapanane aku kan seneng sih mengikuti perkembangane rokok-rokok ya, rokok-rokok nasional, rokok-rokok dhewe iki. Aku kan ndelok regane Marlboro piro, Cuk. Nang ngone Alfa iku wis mes 50 munggah lho rokok Marlboro. Dancuk larange rokok iki nah. Sakjane aku pengin ya, tapi yo nek direjeki meneh lah, nek direjeki rada akeh didik tuku Marlboro ya terus diulas nang kene ya. Oh iya, wingi aku ngulas iki sepurane ya. Nah, aku ingin nyoba rokok iki. Nah, Terea ki alate. Wingi tak ulas nang gone episode sadurunge wingi lah. Ki alate kayak nyedot iki IQOS. Ana alate dhewe iki. Wingi tak ulas iki nang video sadurunge delokon lah. Iki ana berbagai macam varian yo kan. Terea Oasis Pearl iki ana cetekane. Ini ana gamne ana bintike putih niki berarti cetekan. Iki full tembakau iki rek ya. Didelok teko logone iki full tembakau iki. Kan cengkehe iki. Iki hargae nang nggone Alfamart, Indomart 35. Dadi sak paket sak meniki 35. 35.000. Oke. Nah, ngopi sik rek. Nah. Oke, ngopi sik ya gak ono bojoku iki mang. Ya wis, coba tak sedoti rasane. Nek menurutku sih jos iki. Rokok senenganku soalé. Alhamdulillah. Nikmat Tuhan mana lagi yang kau dustakan. Ya iki urip 200% iki ya iki. Esuk-esuk tangi turu, ngombe kopi, rokokan. Masyaallah. Nikmate ngalang-alang nang urip nang Swiss. Ya lah saiki wis ngene. Engko kapan-kapan tak ulasi rokokan ya. Ono maneh Camel Senso, paling ya awakmu wis tau ngerti lah, tau tuku. Camel Senso iku kuning. Ukurane pendek, padha kaya Camel sing biasane. Gak dawa ngene, pendek. Warnane gold, Senso Gold. Hargane saiki iku aku takon nang Indomaret iku 38 40. Luaran. Hampir mirip kaya Marlboro. Cuma rada enteng teko iki. Lebih soft rasane, lebih enteng. Oh enak. Jos iki. Oh iya. Nang kene iki nang daerah-daerah nggonku iki ya akeh sih rokok-rokok. Wong dodol-dodol rokok-rokok ilegal iku. Ya rasane memang ya enak sih ya. Daripada karokokan, daripada cangkem gak mbeluk kita manggarai kutuk besok ae, Cuk. Wis pokoke iso rokokan wis alhamdulillah bersyukur banget lah dhewe ya. Nah, iki aku biyen pertama kali ngerti rokok iki ku teko koncoku kerja biyen. Aku kan sering tuku Marlboro kan biyen ya. Biyen aku iki sering tuku Marlboro. Hargane biyen iku sekitar 3-4 tahun yang lalu hargane Marlboro iku sik wajar nek menurutku. Antara 31, 32, 3-4 tahun yang lalu. 2021 lah. Aku sering nek kate budal kerja ono mampir nang toko langgananku Marlboro iku sik hargae sakmono. 31, 32. Ya tuku lah bendino tak tuku regane sik menurutku wajar lah. Lah kok tambah suwe jancuk jenenge rokok iki ngalah-ngalahi regane emas lho saiki ku tambah mundhak gak gelem mudhun cuk regane iku.
Ya iku akhire aku sajoki Marlboro regane ugal-ugalan uraan iku wis gak tau tuku Marlboro blas aku padang. Kadang paling nek ono rejeki titik rada akeh ngono ya tuku lah gek tempo kangen. Nah terus jare koncoku iku diwara coba Camel cuk enak rasane ngono. Hampir mirip kok Marlboro. Marlboro regane rada murah. Tuku aku guru ngerti variane nek ono sing dawa. Tuku Camel. Nang Alfamart iku hargane biyen aku pertama kali tuku iku tahun 2022 iku hargane Camel iki sik 26.527 nang Indomart. Nah, dikei karo petugas Alfa Indo iki dikei ndek. Tak rokok kok ngene rasane rada ya putihan lah. Ya pokoke rasane kan koyo ngono ya. Jare koncoku lho ojo tuku sing endek, enak sing dawa. Nah, iki long iki baru tak coba. Oh iya ternyata lebih enak yang iki rasane ngene. Ya iku sak joge iku aku mulai ketagihan ambek rokok iki rokok favoritku iki. Camel Yellow 100S. Nek menurutku hargane sik wajar lah iki. Saiki rokok-rokok saiki hargane ugal-ugalan kabeh, Cuk. Tapi menurutku ya, nek menurutku rasane iku gak koyo putihan jaman biyen. Putihan jaman biyen iku rasane iku sik khas koyo rokok luar negeri ngono lho. Nek rokok luar negeri kan biasanya kan nek iki lah, nek iki kan ono larangane ya. Ono warninge peringatan kan teko pemerintah merokok bisa membahayakan kesehatan, dilarang dilarang menjual memberi pada anak usia di bawah 18 tahun dan perempuan hamil. Nah, dadi awak-awakmu nek umure durung 18 tahun aja rokokan. Tapi nang kene nang nggonku kene daerahku kene arek SMP SD wis rokokane jebul karo tenguk-tenguk nongkrong nang warkop medongkrong karo dolinan ML Mobile Legends iku. Sesare arek saiki ngalah-ngalahi anu rokokane sepur kabeh mbeluke. Padha po pinter-pinter rokokane. Kadang tuku rokok ngecer loro ngono ya, situk disedot, situke diselempit nang kuping. Pasti paham lah awak-awakmu ya. Nah, nek nang rokok luar iku nek sak ngertiku iku biasane kene iki ana keterangane kan. Smoking kills, ya iku tulisane kan ngono biasae. Ngopi sik rek, ngopi tak durung awakmu. Iki rokok iki rada suwe enteke, soalé kan rada dawa ya. Nek rokok sing ndek-ndek kok Marlboro, alah keterangin titik nek sentek. Keterangin lali disedot ya wis entek mari ngono. Nek iki rada dawa titik, rada awet. Enak rasane kok. Cobaan ta. Engko kapan ta ben ta kapan tak nyoba tuku sing Sinso Gold, Camel Sinso. Ambek rokok iki lho, apa? Biyen iku nang kene iki anu akeh sian rokok-rokok sing dodol-dodol rokok impor. Kayak apa? Salem sing warna ijo putih terus sampe rokok apa iku. Angel tapi saiki ndolek. Nek sing bener-bener asli lho ya, paling nang Shopee akeh ya nang koyo online-online ya. Tapi regane jane lho parang jane. Tus-tusan jelas e, atus-atusan ewu sak selope. Ya wis iki lah. Bagi sapa pun sing mampir nang channelku ya monggo didelok, diulas padha-padha pecinta rokok ya. Sepurane ya, jane dhewe iki ahli hisab. Ya wis tolong sapa pun sing mampir nang channelku ya di-share, di-like, di-komen apa sing perlu di-komen terutama tentang dunia perrokokan. Nek iso ya monggo njaluk tolong di-subscribe pisan. Wis matur suwun banget aku karo sampean-sampean sing mampir nang channelku. Muga-muga sing mampir nang channelku tak dongakno sehat-sehat selalu sekeluarga, panjang umur, rezekine lancar, dilancarno karo Gusti Allah wis sak sembarang kalire. Amin ya Allah, muga-muga diberikan kesehatan anak bojone, dilancarno kerjaane, rezekine. Amin. Muga-muga sehat walafiat kabeh. Ya Allah wis. Ya wis rek sakmono ae ya. Iki aku mengulas rokok Camel iki. Engko mben ta kapan tak tuku sing Sinso Gold engko tak ulas pisan nang kene ya. Oke. Ya wis nek ngono matur suwun banget. Sampai jumpa lagi nang channel Sutarman, channel sing mengulas tentang dunia perrokokan, terutama rokok-rokok nasional.
baik iku rokok konvensional maupun rokok elektrik. Nah, ya wis rek, dulur-dulurku kabeh matur suwun ya. Assalamualaikum, bye.